sing kandak iki sing anu. Kula tak goyak iki. Nggih. Mengkane apung. Hah? Ibu-ibu wes. Mana kesat? Wah, sinomane akeh banget gitu. Ini Sinoman Putri. Oke tenan nih ternyata ini. Ini belum seberapa. Mantap. Belum semuanya ini. Tapi wedding Mbak Messi. Yang cantik-cantik yang disyuting iki. Nggih. Sinoman Putra. Oke. Ibu-ibunya lagi dahar ini. Pun rampungannya iki, Bu? Oh, nggih. Lagi kepanasan iki. Nggih disekecake mawon. Nggih, patean nggih, Pak nggih. Ini ben adem. Nggih. Ger. Plus kanan itu. Bell pepper lho, no? Ini nembe dahar. Kecak kemawon, Pak. Mas kawet. Wet. Iki lho. Wawancara ya, lho. Itu pun rampungan, Bu. Apa? Kanton layah-layah nggih. Enggak mikirnya cantikan buri ya. Dinikmati mawon. Niki lagi menikmati daharan bakso Janes. Niki nyicil ten swarga Mas. Tengok-tengok belas. Wah, ini ibu-ibunya lagi dahar sedoyo. Wis diladeni pokoke Janis. Spesial. Sik elar. Ya, enak. Komplit pepak-pepak. Aku wis Ya niki pun rampungan sedaya niki, Bu. sampun. Niki malih. Rata kedua. Nggih, monggo sekecak kali dar-dar. Terima kasih. Ini Bude kok mboten dar niki? Ampun. Oh, ampun. Oh, nggih. Lagi wong tetengu. Sasasep. Mangsume. Nikmat ya, Bu. Nikmat. Oh. Nikmat banget. Persiapan udah selesai. Pun pinten-pinten iki rewange? Malah ke Rebo. Wah, ya pun
Ini asa-asa nih sudah selesai. Ini simbal kayak teliti-telitinya. Sugeng siang, Bu. Wah, ini karek layah-layah nih guys. Kan iki masih silir-silir ya. Macam mriki gede. Nah. Karek layah nih ibu-ibunya. Aduh, entah es krimku, Mas. Mendet malih. Karek ngentosi mantene metu nih. Di close up. Dandangnya kah banget ya. Ini nggak datang ya Pak nggih? Nggih. Wah, dandangnya kah banget. Enem niku. Iya lah. Oh, nggih, nganu air minum. Soblok besar. Iki nembe rolasan. Pun pinten dinten Pak niki? Rewan. Tandane. 4 hari. Ngantuk. Bapaknya lagi ngasuh dar-dar siang. Wetan dia kan tentang mang rumput wetan. Sing kandak iki sing anu. Sing lor. Oh yang angel rumput. Oh. Kok ayo yak-yak ya. Nggih. Kane apung. Ora pinggiran iso wae. Aku durung perlu cerak kae. Pak, lanjut.